ngaturaken minal aidin wal faidin sugeng riyadi sedaya kalepatan nyuwun pangapunten nggih Bapak Ibu sedaya kemawon. Lho, wilujeng dalu Bapak Ibu ingkang kinurmatan. Mbok bilih wonten ucap kula sak klimah, lampah kula sak tindak. Sadangunipun srawung sedalem setahun menika natoni penggalih panjenengan saestu ingkang kula sungguh jalan boten mugi panjenengan kersa bedah tangguling samudra pangaksami lan mugi-mugi dosa kula panjenengan linebur ing dinten riyadi menika sak sampunipun monggo Pak Mimin Mbak Princess jumeneng kaya apa matur nuwun wilujeng dalu Mbak Aprilia sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangik nggih pripun kabare rak nggih sae to Mbak pangestu panjenengan pinaringan wilujeng sehat tur ya waras nggih ngoten dasare tesih bergas bareng sowan ning gondang terasan kene wah Mbak Princess Aprilia sing buandan jadi pol-polke lho wong ditimbali malih niku lak nggih napa jenenge sing dandan nggih kedah dipol-polke kersane disawang nggih nyenengke dadi sing mirsani ya seneng atine sing mirsani ketok bungah atine mergo nyawang sing disawang ya ayu sinden dasare ya gandes luwes isih enom wedok lah iya tur wedok asli iya sinden apa ayu rupane nek atine bosok apa kok kowe kerasa ora patek ayu ning nyenengke lho nek gur ayu gur patut disawang tok ning nek dienggo kekancan seduluran apa atine bosoke rupane ayu kae keceng tumbak cucukan kulak kene dol kono karo maratuwa mamah karo bojo ngancap karo tangga wani nek utang disaur padu apa lah kok kowe nesu ki ngapa nggih mboten Bu mending ora patek ayu mimin kae jane ra ayu ya tapi kok nyenengke bocah mimin kae kok ora ayu tapi kok mesem guyu ya mimin kae ora ayu ning srawunge apik sopan santune kaya piyai transan ya lho mimin kae ora ayu ning gembetot ya anu kowe ngerti ra salah 3 ciri penghuni surga wah iki apa iki 3 ciri penghuni surga siji disawang katon nyenengake aku siji disawang katon nyenengake kaya aku no lah kowe iki piye wong wedok kok
Gudeke berintik iki apa enek? Gudek ati-ati. Gudek iki nggo wong lanang iki. Ati-ati iki ngene iki lho ngudup turi. Nggih. Gudek kok berintik. Iki pipine bawang sebungkul. Bawang sebungkul. Terus apa neh? Iki janggute bak lebah menggantung. Lebah menggantung. Iki bak semut beriring. Alise. Iki nawon kemit. Bangkeane. Nah, nawon kemit. Dadi Terus? tawon, semut, lebah. Dadi kene iki kebun binatang. Piye ciri-ciri penghuni surga siji disawang katon nyenengake. Walaupun kondisi diam ketoke nek nyawang mimin kok ayem yo, acres ning ati, adem ning ati. Nomor 2, wonge lomo, ora cetil. Artine lomo. Wonge lomo, ora cetil. Oh, tegese nyah-nyoh. Nyah-nyoh, demen weweh, demen sedekah dalam kondisi lapang maupun sempit. Lah, Ora masalah. Dadi kaya Mbak Mimin iki ya lomo. Lomo, ora masalah. Sapa wae sing njaluk mesti Jaluk, diwenehi. aja men mung duit awake tak sorohke kok. lah kok Nek mung sedekah duite biasa. Awakku lho sapa sing ngeresake tak caoske. lomone nek gur karo sopir truk iki piye? Ngene lho, terus kadang ngene iki, anu dipangan dhewe ra cukup kok dikek-kek wong. Omongan itu adalah doa lho. Iya, akeh-akeh Dipangan ngomong. dhewe ra cukup, jendelah ra cukup tenan. Lho, tapi nek disempatkan bukan masalah besar kecilnya. Lomom kok tidak merujut materi kemawon. Nggo partikel tenaga. Iya, benar. Tubinantu menika ya sedekah. Iya. Tubinantu. Tubinantu ruk sinaruk, Lung tinulung. ruk sinaruk. Aja kleru. Apa? Ra duwe kok. Terus sing kaping 3. Sing nomor 3, aja gampang nesu. Aja gampang nesu. Lah nek iki mau kowe Kula kok mboten nesu, kula njlehake. Lah kowe mau ra nesu ki mau. Mung powere rada banter ning ora nesu. Nek diarani ra nesu to? Aku tuh Apa? Aku wedok murni. Wedok murni kok kalau menjingi tolang-tolang. Sesuk aku nek melu Pak Kusni. Piye? Aku kan matur prajurit karo Pak Kusni. Piye? Pak kula nek panjenengan seneng. Ini nek sing jenengan loro niku ulate buket prengat-prengut nyun sewu. Kalih niki. Didumuk wae ora usah nganggo tedeng aling-aling. Iki Mbak Ria karo Mbak Puni. Aku mah nyambut gawe kudu atine seneng. Oh iya. Vitamin hati nggih tak nyambut. Oh, iya, bener. Kowe yo bayar okane juraganmu galake pitung pinyukur napa mboten ra gronan. Lah salahe sindan loro ki apa wong yo ulate ayu. buket loro ki do srek karo aku. Serike nggo napa? Nggo napa? Aku dadi juragan, aku dadi pengarep. Perkara apa? Lho, ngono. Iso wae mergo pasuryanku sing endah, sing cantik kaya duduh gule, utang-utang. Telek. Aja ngono, Mbak. Larisku ora bakal ngurangi rezekimu, larismu ora bakal ngurangi rezekiku. Santai wae. Kok anggere aku enggak lera-lero blas ora dilurui. Aku nek kene diatur. Nutup-nutupi shootingan. Nutup-nutupi shootingan. Gus talah. Kuwi iki ya nyuting raiku kok nutupi. Ya sing sabar. Atiku jek ning kene lho, kene. Nek kene iki. Wong ati iki ning dodoke. Lah ati kok kene. Kono yo rewel kok. Ngene iki. Jantung nutup-nutupi shootingan. Bener sanggar apa iki jenenge sobat Tria ki tekamu. Sobat Tria nggo namu ning ya aja ngono kuwi kok. Padake apa aku raiku ki ra madolke ngono apa piye kok. Iya. Lho kowe iki kudune rak gigiti. Kowe karo kono ya kalah 6. Kalah ayu saka jeneng kowe rak wis Lah ana pripatmu jarangan gobokmu. Salah. Zaman sobat Tria muncul sing disyuting pertama sapa? Hamba. Kowe iku tetep aku nyanyi nang ndi? Nang WC aku disyuting lho. Dede arep wae disyuting, dienggo ngunggahke channel kono. Bareng saiki Mukti Wibawa pendapat terus aku ditilapke. Kowe anger Minggiro. hei, Gempung tekan Mak Warsi karo Mak Cici. Aku lho, lha ku nggo ngantek ngene-ngene iki. Kowe nutupi sinden. kuwi gur perkara syuting lho, kowe dadi Lho ate kaya ibu bukan ngono. alah saiki Mbak Min kok antek dangak-dangak. Ya mensa menungso iki. Antek dangak-dangak ngene, Gus talah aku. Kowe anger ndangak ngono malah kaya anakan gajah lho. Apa? Kelalemu. Kok klale. Ora kelali kok endek. Klale kok sak kutil. Lho sowan ning kene iki ya kudu Ya, seneng. anu minal aidin to no iki. Oh iya Iki iki. intermezzo mung anu ngetes adik wedok loro ki men paribasan aja cepeleki karo Lah sak wong padha nyambut gawe kudu selaras Mong tinemong.
Ayo ngaturaken minal aidin wal faidin sugeng riyadi sedaya kalepatan nyuwun pangapunten nggih Bapak Ibu sedaya kemawon. Lho, matur sembah nuwun kula kalih Mbak Yu kula dipun timbali wonten mriki malih. Sing taun kala wingi nggih ditimbali pas kowe dikon nyuwara kepesing kan lho, Lek. Kayak kan baru operasi aku. Golek kamar mandi kono antri suwe banget. Ki piye to kok rada metu-metu aku lho. Sing kamar mandi kono. Terus malah keterucut. Ora. Terus panitia mesake aku. Pak, kula mboten kiat wong wedok ira kaya Piai Kakung. Elek apane? Maksude wong wedok ki lho. Ora, aku ngerti wong wedok kok nguyuh kok ngadeg. Yo. Lah engko nek lungguh nyapu dalan anu piro jari iki lho nyapu dalan. Ora barange jari iki. Ya ngaturke panuwun. Anu wilujeng dalu Bapak Ibu ingkang kinurmatan. Mbok bilih wonten ucap kula sak klimah, lampah kula sak tindak. Sadangunipun srawung sedalem setahun menika natoni penggalih panjenengan saestu ingkang kula sungguh jalan boten mugi panjenengan kersa bedah tangguling samudra pangaksami lan mugi-mugi dosa kula panjenengan linebur ing dinten riyadi menika. Sak sampunipun mugi-mugi sedaya tridukuh menika pinaringan sehat wal afiat. Amin. Hasil maksud. Amin. Bejo donya bejo akhirat. Amin. Sehat, sugih, bahagia. Tepuk tangan kagem para warga Tridukuh. Gondang, Jaten, Gunungan, Desa Trasan. Semono uga aku ya, Lek. Aku cah Urung to. Aku cah cilik, nek ana akeh luputku ya sing gedhe pangarupamu ya, Lek. Rupamu dhewe. Pangapuramu kok pangarupamu. Lah kula wae matur pripun? Pangarupamu. Lho, rupamu dhewe ngono. Mboten wantun. Lah nggih, sinambi caos panglipur menika. Wonten pamudan kala wau? Ah, wonten. Caping gunung nggih. Nuwun sewu panjenengan. Nek panjenengan iki nek tumrape warga Gondang, Jaten, Gunungan, Desa Trasan iki rak dadi warga anyar. Nek kaya Mbak Princess Aprilia iki rak anu warga lawas. Lho aku ke zaman dhisik. Oh, kawin zaman Pak dhisik Gansar. Pak Gansar Pomah. Wis nang kene. Nek kula iki wong neneka ya men Sukimin. Lah, nek kan Pak Le suaramu bantere ram. Aku lho wong lawas aran nang kene. Gelut apa piye le nang ora masalah ngono. Pancen le suarane lawas kowe sik kowe, aku metu anyar. Nek kan auramu kesilep karo aku. Iya, kowe ngerti lah Min. Kacok 5 ringgit ya milih aku. Iya, Min kowe ngerti ora? Terus pundi? Princess iki biyen ning kene iki nganggo sayak ngene lho. Cek nganggo rok mini to, Pri? Rok mini. Aku angger kelingan ngilo ngono jan kok begenggek tenan. Ndah bocahmu rak klicatan. Wis tak deleke. Napa nuwani pamundutan caping gunung. Menika wonten pamundhut saking Ibu Bayan kagem para warga, para ibu-ibu ingkang lenggah wonten ing dapur. Menika wonten nggih wonten sisih kidul nggih Bu. Sedaya RT 02. RT 02 pundi menika? Walah, le baju pink-pink iki lho, Le. Lho iki mesti ngejak foto. Le ngejak foto ndepel-ndepel ora ngerti nek aku lanang. Ya ngerti jane. Nek aku malah ngantek susuku depes lho lah. Iya. Nek proses keberhasilan Mbak Princess Aprilia iki biyen berapa tahun ke belakang itu setiap pentas itu di panggung-panggung. Panggung wayang, panggung ketoprak, panggung dangdut. Nggih. Panggung dangdut nawi Lekmin benten. Lekmin piye Lekmin? Lekmin menika berawal dari pengamen. Pengamen jalanan. Prosesnya piye men? Prosesnya luar biasa dari bis ke bis. Engko nek anu malam Jumat apa pengging kae Lek? Jemuah Paing. Jemuah Paing mubeng wonten pengging. Nek jemuah pon engko ning kok Duta Yasa to? Duta Yasa. Duta Yasa nggon apa objek wisata to priyon? Jemuah pon ning Gumung Kemukus. Icik. Jemuah Legi ning Bayan. Contone ya. Nah iki ben para pamirsa ki pirsa nek kowe dhisik ki ngamen. Coba praktekno jaman kowe ngamen dhisik. Lah kok direndahke wong-wong. Ora iki proses kok. Iki proses. Nek saiki wis ada kebersalan. Aku kok dipayoke
Engko sinden loro ki iso ngino karo aku. Ora. Jebule ya kulino ider ning dalan aku dinekke ngono. Wong jebolan Universitas BGM kok. BGL apa? Bogem. Ayo. Kemayune. Abang. Mbok ijo genti. Bila engkau berbicara, lain di bibir, lain di hati. Dan bila engkau berjanji, selalu engkau ingkari. Dikala kau dipercaya, lalu kau mengkhianatinya. Itu munafik namanya, itu munafik namanya. Ketoke lagu ngoten ning mengku pitutur. Pituturi ngono. Bila engkau berbicara lain di mulut lain di hati. Sing ateges mung lamis. Iya. Dan bila engkau berjanji selalu engkau ingkari. Dikala kau dipercaya lalu kau mengkhianatinya. Lah niku ciri wong munafik. Daripada mikir wong munafik mending nyanyi towel. Sukanya towel. Mbok wis priye lah. Piye lho? Wes gak gur kon ngamen ha iki mau. Dene asik ku lho, mili to malah. Biasane sing ngisor ki prilin. Iya. Ngedan. Kula alhamdulillah paringi sehat, Pak. Dedek wingi dijus. Wah, apa? Sing jus apa? Atit, Pak. Dedek kemarin atit. Atit apa? Hari pertama lebaran dedek atit. Kaki dedek keju-keju. Terus dipresake ning pet shop ngendi? Kok pet shop? Pet shop ki nggo kucing karo asu kok. Wong ya dokter menungso. Kok ning pet shop. Malah penak lho. Penak nek nggo asu karo kucing. Nek kowe nek cara wong ning rumah sakit ya ta nek dokter ngono dadi takoni sakit iki gerahipun menapa, Mbak, Mas. Ngoten. Nek ten riku mboten sah ditekoni Ora nggih. usah takoni langsung macis ngono. Ora nengok kiri kok ditakoni kuwi lara apa, Le? Kewan iki. Tapi niki pun sehat ketemu kanca-kanca alhamdulillah mung kantun pileke sekedhik. Ora apa-apa. Napa-napa nggih. Kitang tresno keluaran warga tridukuh menika dados dadilan sehat ya, Nak. Kaping gunung nggih, Pak. Kaping Diaturke gunung. nggih. Ya, yang apa? Aku sing bawa, kowe sing jenggleng. Kowe bawa aku nggo cantik-cantik. Nggo ayu-ayu. Ayo tenan lho, Pak Dalang apa urung duwe ngono karepe ya kayung-yung karo Dedek lho. Ayu no nek dijajarke kijing kok. Apa nak bilang midalik kabeh. Jajarke kijing. Saben bengi nyawa mbok dibakoi sik ben. Benakno, Mas. Ya Allah. Wah, seneng banget lu garengen benake. Ayo golek nggon yo, Mas ya. Kana nek gelem kapusan gombal. Wah. Kok nek ra dipenerke engko nglumpuk dadi siji mah kok tumor. Lho, ta. Ya. Tinimbang turu sore. Ngono ya, kaya ngapa? Timbangane turu sore. Aluwung. Kaluwung. Nonton wayang. Nonton wayang. Ya. Bintang dalange. Mas Imin. Kok Mas Imin? Oh, Mbak Imin. Dok dalange kok Mbak Imin. Dalange Kikus nikes dek Kasdolamono. Iya. Bintang tamune masuk Imin. Dedek Mindola, Mimin sang idola. Karo ribut waja pangarsa. Merongos. Wis tak loske lho Waja pangarsa nek adik-adik cilik kan ya ora paham bahasa sing prasaja sing mudah dimengerti. Waja pangarsa ki apa to? Lah kira malah bingung. Adik-adik dadi merongos ngono ae. Ayo kowe ngadeg melu jenggleng. Ganteng. Ganteng iki ya diarep-arep ki ning terasan kayak iki ya diarep-arep karo dagelan gundule teyengen. Lho kok iso ngendi? Lah iki
Gawa mik. Kowe diarep-arep karo Mas Bendil. Mas Bendil. Mas Rianto Bendil, juragane Pari. Wah, alhamdulillah mulai gane gabah. Mas Wasis, iki mah ya rawuh. Mas Wasis. Mas Wasis. Mas Anom, Nggih, Mas matur Yanto, nuwun. komplit pokoke Komplit. perasan, matur nuwun. Aku wedi cerak-cerak, Lek. Apa? Ndak kecengkek untu aku. Ya ora kono banget to, Pri, umume wong. Aja nek guyon aja fisik, Pri. Lah kuwi nek wong gingsul kok sak cangkem ki po eneng. Lah ya. Tak omong. Ngapa? Nek rai kan ono mripat, ono irung, ono pipi. Iki kok rai kok untu tok ya, Pri? Rai kok enek talange iki po. Piye? Untuk kuwi kesel mulane selonjor. Wong edan. Ayo jenggleng. Yo, kira-kira. Jenggleng rene sik bar kuwi rono. Oke, no. Ayo pilah lagi kita tuh. Yen memajang. Yen memajang. Ada deh. Among karo. Among karo. Coba karo kono. Yen memajang. Ah, gila nih. Lagu iki romantis Yo rasa memajang. ngene-ngene. Ya kowe wong body language seorang beda-beda, kembar identik aja beda karakter kok aku karo menungso kuwi kon padha. Lho, agemanmu ki lho wis apik kok dadak ngenang ngene. Aja dingeneke. Sing gawanmu sing kulinane ngarit ki aja mbok gawa. Ageman ki gur penutup. Karakter asliku ya ngene iki. Temene penak kene coba baleni. Yen memajang. Alah. Yen memajang. Among karo. Karo. Lah. Wah, bahasa mlingu itu sapi teng. Kok sapi teng? Kok sapi teng? Lah piye? Bemper Wanodya ya ngene iki kok sapi teng. Among karo. Among karo. Janur kuning. Iki Agak. Esok plok. malah ngelas keplok kok ya. Janur. Awas. Kuning. Sing telu. Pas ya, nek wis chemistry ki pas ya. Aku mbok tuwa ya. Yo, kene. Mimin gede. Pengen Jengleng. Kowe madhepe rono ya kaya aku mau no. Nah, Aku ya pengen among karo janur kuning. Sing telu. Alah mah kaya wedhus gandhik ora. Lah iki lho. Kowe bareng Mimin kok mung klotak. Lah kok ya tuwa kok bos. Tuwa ro enam ya mesti beda kok. Bedane apa? Nak sing enom ki mesti jek rapet. rapet nah. Nek tuwa mesti mlongo kok. Kok isah? Gak iso kuwi lho rumasamu kok. Nek enom rapet, Heeh. nek tuwa mlongo jlentrehno. Kowe jenenge nyepelekke karo ibu-ibu karo para putri-putri Lah piye? pemudi kene. Fakta, Bos. Faktane piye? Buktekke. Heeh. Ngomong enom. Enom. Lho rapet. Saya ngomong tuwa. Tuwa. Lah, mlongo to. Heeh ya. Lah iya, kula kowe enom. 6. Rapet tuwa. Tuwa. Lah mlongo. Balen neh. Enom. 6. Tuwa. Wo. Weh. Oh. Heeh, ya, fakta kuwi. Fakta. Heeh, nek enom iki rapet. Rapet. Bagi aku ya maksud dukungan. Ini masih bersambung. Iya. Tidak cukup hari ini. Sabar. Bintang tamu kon ngaliyo sik gundulmu nganeng-ngengi syuting. Gundulmu nutupi syuting. Ijek tak intik-intik Sabar. sak jeke uripku. Penghuni Bintang surga. tamu lho. Warga kene lek nginden aku kurang setengah tahun kok trima kono gundulmu lho nutupi syuting kan. Gundulmu.
kata-katane. Mbok yo Mbak Mimin rada mundur sekedhik. Wis penak yo. Jane karepe apik ning cara menyampaikan mula wong Jawa ki adab ketimbang guna. Mbak ragi mundur sekedhik nutupi kameramen lho. Gundulmu mundur. Mundur. Innallaha ma'asabirin ya Allah. Sabar. Mula ajar budi pekerti sopan santun. Piye kowe omong sak omong kowe sing ra natoni. Kowe muni apa? Salah nek padu karo Mimin. Sabar. Eling penghuni surga, sabar. Oh iya, sabar. penghuni surga salah satunya tidak mudah marah. Oh, aku penghuni surga, amin. Somben 50 tahun lengkas. Saiki wis 49. 50 tahun kas kok kancane wis ra ono kowe jek kelap-kelip dhewe. Ya maksudnya paringi sehat, awet. Ya, mangga. Jujur ya Mas Ribut, jane usia wis 49 meh, aku li setengah tahun kas 50 tahun. Pramenopause to kaya aku. Lah, pramampus. Menopause ora mampus. Ngono ki asine dikumpuli bojo ki nek gelem ngomong wis wegah. Asine. Bojomu ya wong. Wedhus, Mbak. Mas asine wis wegah, ning mergo kewajiban ya piye meneh ngono ki jane asine trimo ngeloni putu kok tenan wegah asine risi. Kowe gagas apa? Sukimin kok iso menopause sih kok ngendi? Lah kan tunggal pite kantropus barang kuwi. Pacitan seremi Papat. Sakit ayah. Sakit. Alah dimpet ya gede lah kok. Lho, ayah karo bapak iki mesra banget. Ayah ya karo bunda, bapak karo ibu, mamah karo papa, umi karo abi, ayah karo bapak ki maksudnya piye? Lah iki ayah kowe bapakne. Padha ae pring petung karo ringin. Ayo, kowe bawa genti. Yo. Panas udan. Kowe bawa apa sekarat jane kok. Iki mau agek jane pemanasan. Oh, pemanasan. Warming up. Anu telake diatur sih, ayo. Panas udan. Ya, parikane ya nyurosa utawa ngalembono warga Gondang, Jaten lan Gunungan. Iki. Sapa sih? Kowe sik yo. Apa sinden sik iki? Oh, sinden sik. Yo sinden telu iki. Mbak Warsi, monggo. Oh, Bu Warsi iki. Bu Warsi, monggo Bu Kanggo Warsi. warga Gondang Terasan. Gondang terus Jaten. Jaten Gunungan. Gunungan kanton milih di antara Ya. satu di antara tiga menika. Dari sang guru. Tuku wijen Tuku wijen diwadahi manci diwadahi manci. Kok aja kleru bak. Ayo. keluarga Jaten Iya. mugi kathah rejeki Jos. Amin. Allahumma amin. Mula nek latihan ki mangkat to. Amin. Tak kira pada rombongan kono. Iya. Ayo Bu Olivia Sriati. Mbak Moga Bu Olivia. Sriati. Olivia Sriati iku ya rada galakmu ya. Olivia kaya merek anu fried chicken kae ya. Lho. Upama sinden ki jenenge ya kudu sing apik. Olivia Sriati, Retno Muninggar, Ria Pamungkas, Puni Asmara. Sinden kok jenenge Sukimin. Esmen paringane Romo lawan Ibu. Iya. Ya Mbak Olivia. Awas, nutupi settingan. Shootingan ka lho. Kancane trimo ngalah malah. Kok kene capek nang kene ya rono. Gundul ku nutupi settingan. Wis ketutupan cagaki lho jek disalahke.
Monggo Bu. Menyang Klaten. Menyang Klaten. Tuku siwur. Tuku siwur. Aku ngedusi sapa? Warga Jaten. Mugi panjang umur. Jos. Amin. Allahumma amin. Terorerot. Yo nduk Retno Muninggar. Gar kakung gondang. Gondang Jaten apa Mas? Dipo kok ya. Lah nggih yo. Gondang Jaten. Gondang Jaten Gunungan. Gunungan Milio. Awan-awan. Awan-awan. Iki gunungan iki nggo. Dolan menyang Solo. Dolan menyang Solo. Warga gondang klasan. Oh ya itu. Mugi bagya mulya. Amin. Allahumma amin. Terorerot. Ayo, Yo, Bulia iki sing- Pamungkas. Ki sing ayu ning latih buket ki yo. Yo. Yo, ayu ning latih buket. Esane cumpleng ndase. Lah iya. Apa? Sindele paling ujug dhewe. Ora kuwi Aku arep ngopo ya brosingo lah jenenge aku. jenenge kuwi otak udang. Kok tak udang. Ayo, Buria. Buria. Jangan Jangan. Jangan. Jangan ya wis no, wis dilarang sik wis jangan no. kosek to. Mangane ning Sorowit Sukun. Jangan mangan Jangan. Terus dipangan neng ngisor wit sukun. Aduh, men. Ya ora apa-apa. Terus? Tarian. Nah, Warga gunungan ya. rukun. Amin. Allahumma amin. Yo. Serine. Yo. Keprok. Sinden weton Banaspati, monggo. Ya. Yo. Lah lho. Mikirnya megah. Ini nilai ngenekno. Iya. Kula tak ngalem Mbah Imin mawon. Oh iya, malam bono. Dengarkan ya, Nek. Iya, kok nenek. Ya. Buku streaming Tuku sesetrimin. disuwek-suwek Disuwek-suwek. Mbah Imin wek. Amin. Allah. Loh, tuwek ya kudu disyukuri lho. Anane sing enom ya mergo le tuwa. Nah, tuwa pemikirane. Nah. Makasih ya Nduk Puni. Lho padha wedoke kok. Ngono lenang kok. Ya gene. Ada Padha lho. wedoke lho. Ora apa. Nek ira wong ayu ya mari lho. Nek engko aku mari malah kowe tok ganjaran. Kok lampu kikrek mentok padha gur kulit. Gur kulit nek mati ya bosok kok. Gur kulit do kulite kok. Aku ya. Ya. Aku telanjang. Gilani. Gilani. Disosor meri. Ya kok jenenge iki jenenge wae parian kok. Ya sing apik kok. Pikirane sing traveling nang ndi salah sing pemikirane anu buruk. Aku telanjang Gondal gandul. diindik yoga. Walah yoga Babrakan apa paling yoga selawe kok ngindik-didik rak ya kehormatanku ya. paling sing ngindek Pak De Sukino. Mugi warga gondang bagya mulya. Ya. Amin. Allahumma amin. Lalalat. Yo kowe. Siapa? Wis e. Aku. Kok dhewe aku. Aja aku terangsang ngono lho, beri kok ngerti aku telanjang terus ki terangsang. Ketap-ketip Ya, ketap ketip. karo mangan bolu. Ya. Mangan bolu. Karang Taruna Gojak kreatif. Kompak selalu. Tepuk tangan kagem Karang Taruna. Gojak kreatif lho. Nyatane dhewe sing jemput ya Karang Taruna. Karang Taruna. Ling golek king miyakke dalan
Karang Taruna. Minyak dalan karo minyak tekku iki mau kleru. Boleh dipiak yo apane? Kok ndek mau piyak pinggir iki. Ayo, Bud. Oke. Manuk podang ya. Manuk podang. Neng tengah sawah. Terus warga ngundang mugi kebak barokah. Amin. Allahumma amin. Ya, monggo lanjut. Nat Panasudan riyen. Heeh. Panasudan aling-aling. Panasudan aling-aling. Tapi gunung. Ayo misoa. Misoa capek gunung. Ini bermi bakso macam Nadyan wadan sarata lanang inumane banyu Monggo langgamipun kagem para ibu-ibu ingkang kajibah masak monggo sugeng midhangetaken saha hangresepi caping gunung saking Ibu Bayan monggo. Nanung Dek jaman berjuang kelingan tak openi ning saiki ana ngendi Jarene wis mangane turutan sing nate janji ning saiki apa neng gunung tak cedangi segala yen mendung tak silih Ayo Bu Mimin. Syukur bisa nyawang gunung desa hati raja dene ora gone padha
saiki ana Sokor bisa nyawang gunung desa dadi reksa dene ora ilang gone padha lara lapa Terima kasih matur nuwun Mbak Princess saha Mbak Mimin. Diselani pamundhut lumantar WA Mas Depan Azam. Ya, sugeng dalu Pak Kusni kula ajeng nyuwun lagu Kitir Semilir. Matur nuwun saking Mas Depan. Mas Pur nggih, sugeng dalu Pak Kusni menika saking panitia perantauan nyuwun request lagu Kangening Ati saha Imbangana Katresnanku. Ingkang nyuwanten Mbak Apri saha Mbak Mimin. Nah iya lho, kowe lagi dadi primadona lho, Lek. Iya no Pak ya. Nggih, terus iki terus seneng pamundhut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Mas Dalang sugeng hangaya jejiban. Mugi tansah pinaringan lancar samudayanipun dumugi tancep kayon. Amin amin Allahumma amin. Nyuwun tembang Kodang Kuning saking Mas Damar Sasongko Karanggede Boyolali. Mas Damar. Mirsani lumantar live streaming nggih menika. Streaming nggih. Saha Mas Supriyelov, karo Mas Pardi ya monitor matur nuwun. Iki wah kanca iki kudu rombongan anu ngendi jombongan kok ya mesone rene. Saking tresnane kok. Iya, matur nuwun Mas Supriyelov, Mas Pardi nggih. Nah, terus Kata sanget, tasih wonten. Tasih menika nyuwun sewu Pak Gino nyimak saking Kalimantan Tengah. Sukses selalu Pak. Dugi Kalimantan menika luar biasa. Nah, luar biasa iki sing nawala saka kene bae diwaca Mbak Mimin. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Amin. Sugeng dalu Pak Dalang Kusni nyuwun lagu Puspitanala. Lagu punika kula tujukaken kagem Mas Agus Sehono. Matur nuwun sampun nyukseskan bersih dusun RW 11 Gondang Krasan, wajibe 100.000. Matur nuwun. Terus heneng meneh. Nah, diwaca sik. Nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang, sugeng hangayi wajib. Kula ngaturaken minal aidin wal faizin. Nggih, dawuh sami-sami kosong-kosong kula saking pemuda wontening perantauan nyuwun lagu Denok. Terus katresnan sejati, tamu undangan nyuwun tulung lagu niki dipun puter Pak Dalang. Nggih, benjang ajeng apa iki? Nimbali. Badhe balik. Oh, ngilen matur nuwun Pak Dalang. Nggih. Nggih. Pangkam menika saking sapa iki ra ditulis iki pokoke saking perantauan lho luar biasane ngeten lho Pak Kusni. Senadyan to wonten Jaban Rangkah ning mboten lali kalih tanah kelairane. Ya kudu ngono. Tepuk tangan kagem para kadang-kadang perantauan yang ada di mana saja, di Bandung, Cikarang, Jakarta, yang kompak selalu tetap mendukung warga masyarakat Dukuh Gondang, Jaten, Gunungan, Desa Trasan. Nah,
Lah ribut ki ya perantauan. Lah kowe ngrantau nang ndi But? Gawok, abrakan gawoke kok perantauan. Ya adoh iki maksane. Ya. Sugeng dalu Pak Kusni kula ajeng nyuwun lagu Caping Gunung. Klincucul sampun saking kula Ibu Sri Harno. Ngenden matur nuwun. Nuwun Bu Sri Harno. Bu Sri Harno wajibe 50.000 nggih menika saking berita kehilangan dompet kala wau. Oh, sing dompete wau. Heeh, sing nemokke sapa niki enten bonuse 100.000. Nah, Mas Agus, nggih, monggo Mas nika pun paringaken ingkang kagungan dompet. Monggo Mas Agus. Ora sing manggihaken dompet kala wau. Etok bebingan. Mas Agus. Mas Agus. Ayo Mas Agus. Agus sedih. Sedih banget. Ayo Mas Agus. Agus. Menika Gala-Gala dan Gus Dur buat ibu-ibu RT 02 biar nambah semangat yang masak. Nah, wow. Dari Ibu Sri Mulyani Cikarang, keluarga Mbah sinten iki? Mbah Gumat. Nggih. Oh, Mbah Guat. Nggih, saking Mbah Guat kok Mbah Gumat. Lah iki tulisane ngene ya maringi 50. Monggo. Yo, Mbak Mimin apa sih lagune iki mau sing ketok? Napa mawon to ngetek Nah, lali. sing laras imbang ana katresnanku ki mau. Oh, imbang ana. Seragenan mawon to, Pak? Oh, nggih, monggo. Iki seragenan rumiyin sakderipun anyar dangdutan nggih. Nggih, nggih, Ya, monggo. seragenan dijingkas sik nak gek Ya. dangdutan. Apa kangening ati? Anu ki mau wae imbang ngono sik. Oh iya. Ya. Salah. Ngono kok bintang tamu. Bintang tamu werna-werna lho, Pri. Iso dipingini mergo pasuryane, iso dipingini mergo wicarane, iso dipingini mergo keprigelane. Nek aku kan mencakup semuanya. Lagu ya bakoh, rupa ya madolke, prigel ya. Mateni hukumane enten mboten to, Pak? Aneh ngono kok. Lah kowe lho, aja meneh lagu utang wis sok lali kok lagu. Kon ngapalke lagu, ora poco-poco. Monggo lagune apa, Nduk? Imbang ana katresnanku. Imbang ana katresnanku. Monggo, yuk. Poco-poco ya ora mudeng ya. Ilang dite kaya apa? Yo. Nika ingkang ngripta Mas Sri Susilo Tengkleng saking Kaliyasa Mbaya lali. Dangdutke wae to, Jos, disragenke telang Sragen. Nggih. Monggo, ya, Cok. Mangga, Abila Pak. Iya. Kok jur arep lali janjine ae. Kulino nglali kok. Nek jane diangkati orjen kok nene ndang ngono kok kendang sih. Gumyur to. Ya. Iya. Lanjut ready, Abang. Fendi. Yo, janjane. Mongko Kang Mas katresnanku. Dipanggil ibu-ibu dari RT 02 yang kompak selalu, monggo sinten di ibu-ibu RT 2 Engkang badhe joget. ora ya dianu no disapa. Oh, ibu-ibu dari RT 02 tasih semangat. Oh nang mburi cek persiapan noto hidangan. Noto tesih noto. Noto hidangan. Oh tak kira neng sing ngiring kidul kae kok ya. Ha iya. Matur sembah nuwun nggih, Bu. Ha ki kok metu bubur lah ya, Lek. Kanca-kanca kopen pokoke. Kopen. Ayo Nduk Retno Muninggar, kangening ati. Sekali lagi ya, Mas ya. Iya.
Lagi kok goyang kok darane buah niki kon goyang kok peper. Jenenge kemampuane dhewe kok Bu Ele. Malah koset. Ayo, Retno. Aja Terima kasih matur nuwun kang ningati pamundhut saking ibu-ibu RT 02 ya, pun dimedle niki nggih. Nggih. Matur nuwun Nduk Retno Muninggar wis ngaturake ya. Pripun? Ora kompak. Nggih, matur nuwun. Heeh, ya Nduk Ria Pamungkas sing di Sobat Ria sing ora iso rawuh ana ing bangsal Gundang Terasan saha Jaten Gunungan Desa Terasan saha mirsani lumantar live streaming Sobat Ria dari Bayat. Yo. Monggo yo kaya ngapa Nduk Ria Pamungkas? Spotnya Mas, monggo yuk. Berpacu dalam melodi. Selamat malam sugeng dalu Mbak Ria Pamungkas. Selamat malam sugeng dalu Pak Kosni. Nggih sehat. Sehat. Matur nuwun. Rati pilek. Heeh ora apa-apa. Iki kok lek men anu to. Ambo iki Kok lungguh ki piye to? Mas. Aku beri kesempatan karo kamu nek kowe pengen tampil, kamu pengen show off tampilno kabisanmu, aku ora arep mengganggu. Ndak ndarani aku ngalang-alangi rezekimu, ndarani nutup dalani rezekimu, tampilno kabisanmu. Wong kok mau gur nesu-nesu apa lagi bulanan apa piye? Pancen wong itu nek PMS ngene kok. Oh, orang tua itu enggak boleh marah-marah. Oh alah. Wis ciri wanci. Wis bentekno, kudu ngomong wong tuwa. Oh iya. Wong tuwa iki ngono Wong tua kuwi kudu ngane-ane. kuwi, heeh. Mbahku dhisik ya ngono kuwi. Terus Tekan mbahku tuwik banget kok. Kudu ngemong lho. Wong tuwa ki nek nyala tuwa nyala saya maleh. Dadi sing enom kudu nglengganani, rak ya ngono. momong genti. Ngomong geti. Lah iya kuwi. Durung sida tuwa wis mentele kaya ngono ya jaman nom-nomane kaya ngopo. Oh alah. Niki Mbak Ria ngaturke napa? Lagune apa Nduk kaya ngapa? Pospitonolo Kitir Semilir napa-napa monggo. Kita harus milih. Kitir Semilir Kitir monggo Semilir. diaturke. Ya dia pamundhut. Monggo. Ya monggo cah diaturke Kitir Semilir halunan suara dari Jeng Ria Pamungkas. Monggo, yuk.